kabeh tak cedhaki yo angger jomblo. Piye? Angger jomblo tak cedhaki, Pak. Wah, aku yo ndek bojo kok ndek bojo jomblo. Iya. Maksudnya jomblo ki ra duwe pasangan. Kan padha aku yo ora duwe pasangan. Ayo gek golek selak tuwa. Lah ngopone tuwa? Ah, anak dipangan iki kan. Yo. Ya. Yo. Nggih, sugeng dalu Pak Seno. Sugeng dalu. Sehat nggih, Pak. Wilujeng sedaya. Alhamdulillah. Rasa dijawab tak alhamdulillah dhewe. Lah ya wilujeng sedaya ki sedo batin amin. Amin. Nggih. Mugi-mugi tansah sehat, wayangan terus nggih sehat nggih Pak. Amin. Pokoke kowe berusaha supaya ndonga ben corona ki ndang minggat saka Indonesia kene. Iya. Nggih, kedah ndonga tapi kedah napa prihatin sama harus konsentrasi untuk menghindari Pak. Nggak bisa disepelekan, tetap nggak bisa. Soalnya kan ning kene ra duwe peralatan canggih kaya Eropa, Cina ngono. Wah iya. Nah, dulu Eropa juga gitu, juga menyepelekan, tapi sekarang nggak bisa ngikutin caranya Wuhan. Wuhan udah berhasil, Eropa ngikutin. Nah, kita juga harus waspada. Waduh. Waspada. Nggih, ra iso disepelekan. Nek jane kuwi pancen bakteri kuwi iki gampang mati. Nggih, saged gampang mati. Ngaton diombeni wedang panas terus, ya. Iya. Mun nek ora mati ya adus wedang panas. Iya. Ora mengkari mbubuti. Ha iya. Nggih. Kaya pitik. Apa? Kaya pitik. Pitik. Pitik kaya pitik kari mbubuti. Heeh. Arep nembang apa sak kowe? Nggih, kula nembang imbang ana katresnanku mawon. Imbang ana karyane? Karyane Susilo Tengkleng, Pak Susilo Tengkleng. Pak Susilo Tengkleng, ora tengkleng. Nggih. Tengkleng. Pak Susilo Tengkleng. Ah, aja tengkleng. Nek tengkleng ki ngene iki sikile dangkat siji terus. Ngene iki tengkleng. Oh, niku ngaten niku kados gareng niku tengkleng. Ah, iya. Imbang ana katresnanmu. Ya coba dibawani pancen. Nggih. Bocah cerdas kok iki nok. Iya. Saiki wis kulino melu dalang-dalang liyane kuwi. Iya. Mula pancen ya wis tak bebaske. Kamu itu ya terbang sana. Ora mung ngetutke aku terus nek ana sing ngejak gelem mangkat. Lah mangke nek bareng anu sama barengan sama Bapak, udah saya tinggal aja nggak apa-apa. Aku tak ngorbitke sing urung-urung terorbit kuwi. Oh iya. Ngono ya. Nggih, tapi nggih kula nggih apa jenenge nek niki gula wentah. Gulung koming. Gulung kominge nggih wonten mriki. Kok manut to kowe? Lah kan gurune jenengan kok. Guling gula wentah. Nggih, niku kan wonten mriki. Dadine nggih kula piye carane nggih tetep ngabekti katur Paseno ingkang minulya jagat. Heeh, mau disebut sapa Pak Lurah? Pak saya sinten? Sapa? Haji Seno Nugroho. Haji saka ngendi kok? Mangkat tekan kono durung. Ya mbok nggo wangun-wangun ki nabung, Pak. Wah, apike nek ana wong nyebut ngono iku iki mengamini. Amin. Iya, tak amini. Ning yo piye carane ngono lho, wis gleleng tanggapan ben bengi ora haji-haji. Aku ki soalé ngene lho, Sa. Ngono piye? Ada beberapa pendapat ya. Haji kuwi iki ora gampang. Ya, nek wis iso resik njaba jerone ya wis menep, atine wis ora kegiwang babagan kadonyan. Lah kuwi niat munggah haji. Ya. Aja tumen duwe duit terus munggah haji mongko Al-Fatihah ro ngapal. Oke sing kaya ngono kuwi. Oh, mboten. Kedahe nggih. Ngono kuwi kudu sing menep tenan. Aku wis nindakake 5 wektu. Wis ora kegiwang weruh wong kaya kowe iki ora pengen. Tenane. Lho, tenan. Lah kuwi wajib aku munggah haji. Nek urung percuma aku tekan saka kono suci bali nang Indonesia aku dak kumat meneh ndak ada gunane. Ndak ana gunane. Berarti rumangsa nek isih reget ya, Pak. Isih takoni aku isih reget. Aku weruh duit sih pengen. Ha iya aku teko pas poso-poso ya mangan kok. Dijamangan malah aku ya. Sing salah sapa? Aku ndadak lambemu muni. Kowe teko wis jam 4 kae. Zaman semono skripsi nok. Iya.
Zaman semono skripsi nulis tentang aku kok teko jam 4 ki, Pak. Sini, Pak, nunggu maghrib karo wedangan. Oke, aku yo. Tak gawake donat yo diental. Bareng bojoku metu aku ning rawi. Ndak seneni ya, wedi to. Ora. Ning tresna. Iya. Ayo imbangono katresnanmu. Nggih, tapi niki pawone saking Pak Mantep mon nggih. Sing saking Pak Mantep kan, Pak Mantep kalih Pak Susilo Tengkleng. Ayo. Ben ketemu. Manah yen keteman bawane Pak Mantep lagune Mas Tengkleng. Okay. Nah, berarti iki lagu ciptaane Mantep Su Tengkleng. Mantep Su Tengkleng. Gerak misuh. Iya. Ngono ya, Mas. Wah, ning kae-kae piyayi tenan kok nek nyenengke pepundhenku Karang Pandan kae. Iya. Karo sapa-sapa ngaku anak kabeh. Ngono ya. Aku mbiyen ki meh putus asa, ora gelem mayang no. Oh iya to. Tahu sejarah iku. Pun ate niku. Tahu mergane apa? Ora kok pamer, ora kok umuk aku nderek Pak Bono, Blasio Subono kuwi saka STSI ning Belanda. Waduh. Kena hawa dingin ki tenggorok aku rusak. Aku nek suluk ki misale kan ngono kuwi ora iso tak gawe, keder nganti aku moh mayang. Sing membangkitkan semangatku ya beliau. Pak Mantep. Saiki ngene lho. Mayang ki ora butuh suluk. Mayang kuwi ya menonjolkan sanggit ya iso, kowe menonjolkan kelelehmu gecul lucu ya iso. Dadi iso ora kudu suarane apik. Oh nggih, niat tekan semene iki dialah suaraku mari kok ya dilalah no. Iya, ngono ya dadi panjenengane ya pancen berperan besar terhadapku. Oh iya. Gusti Benowo kae ya iya, kae Gusti aku kena gula kae Gusti Benowo ya mara ning omahku. Kula kenging gula Gusti. Lah pripun? Nah niki pun mboten iso pripun-pripun. Niki kula sukani obat. Panjenengane iki piyayi lho. Ki ya merakyat. Nek Yoja Gusti Yuda, nek Solo Gusti Benowo. Ki karo rakyate sambunge apik banget no. Ya, ora kemratu-ratu, ora kaya rumangsa didadekke piyai luhur ning padha gojek ya ora apa-apa. Oh, ngono ya. Ning arang-arang kei dhuwit. Oh. Arang-arang ngegaki dhuwit, kula baleni Gusti. Iya. Wis ketok pinter macak no. Iya, mbiyen Dek pertama kali nyinden yo rambute iki dihespray ora lurus malah jegrak kok. Soale brendel. Ah iya, ya angel ini enggak bisa disisir, Pak. Ya ditlateni ya. Ya ngarep kene iki nek wong wedok gelungan kan disemprot terus dundurke iso rapi. Ning gone Risa ora malah ngadeg lho. Sisire tugel ya Pak malah. Ah iya ya bocah ora getih Jawa asli mula ya saiki wis gelungan wis demes. Demes ya wis cantik. Wis ketok ya mung kurang lemu sih. Kene ngakoni. Kene ngakoni nek aku cantik. Aku iki mbiyen ngakoni kowe cantik lho, Sa. Nah, ngono lho. Lho, kowe iki piye to? Ora krasa kok seneng. Sindenku kuwi kabeh ayu. Iya. Nek elek didupak. Piye? Nek elek didupak. Ngreget. Iya, iya. Darmane kedah
manding. Ayo, nadane. Nggih. Senadyan hamong sedelo nambani sesameng ati. Matur sembah nuwun. Ya, pamundutan iki mau pas ana wong WA nyuwun nimbang ana katresnanmu saka Semarang. Sinten, Pak? Ora ana jenenge mengko tulisan nomor, ya. Oke. Ya wis ora mokal. Iya, iki ya disiarkan langsung streaming no. Ya. Kathah ya sing streaming 21.000 sementara. Nggih, Jalang sing Sena padha nonton. wonten. Sanggar Cemara wonten iki. Ana. Nggih wonten Mas Kentung niku. Oh, aku malah hafal kan. Hafal aku. Kabeh tak cedhaki ya angger jomblo. Piye? Angger jomblo tak cedhaki, Pak. Wah, aku ndek bojo kok ndek bojo jomblo. Iya. Maksudnya jomblo ki ra duwe pasangan. Kan padha aku ya ora duwe pasangan. Ayo gek golek selak tuwa. Lah ngopone tuwa? Ah, anak dipangan iki tante. Yo. Mangga. Imbang ana katresnanku Pak Seno. Ya, luar biasa. Ya, panjen ya bocah pinter dadine ya nembang barang ya apik. Lah iya. Ini ora tak kukup ya ming mbuh no. Iya. Paling ning perapatan kae ming bingungi nyatane saiki S2. S2 liragat ya saka nyinden iki. Oh. S2 liragat saka nyinden bareng nyinden wis payu terus saya mau sekolah lagi Pak, silakan. Sesuk iki tak kon sekolah S3. Ya ngono ya. Men dadi satu-satunya sinden sing bergelar doktor. Wah. Doktor Elisa. Nyinden mingan. Ha ya wis ora apa-apa karang ya ragate ya akeh lek gelar doktor ki. Mulai iki lagi nyelengi no. Iya. Bala Pandhawa mbyuk gumulung mangung siring sata Kurawa kambah ongke seru katite merut layut sagung praratu pripun man bareng Bagong muring-muring kok atiku ora penak.
Mulai kula medal saking Karangkadempel, saking Pendapi, kula kok kuwatir. Sampeyan ya ora mulat, sampeyan ya ora ngematke nek mburine Semar niku wonten anak-anake Semar. Sing bakale murina nek Semar sampeyan ancam kaya ngoten nika. Pancen tak jarak le. Nek ora kanthi cara mengkono, Semar mesti ora bakal gagas kelawan apa ingkang dak kandhakake marang Semar. Mula yen to nganti iki mengko anak-anake Semar Murina ora usah wedi kangelan, Bagong cekelen. Petruk cekel, Gareng dicekel, dibondo leboke pakunjaran gampang gone mboyong Semar Badranaya. Lah dalah. Grewikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Lho, pancen kuwi sing diajab kok ora usah dadak petung-petungan sing werna-werna. Mangkato adi-adimu diketapake, Petruk Gareng Bagong dibondo tangane. Nggih, ngestaken dawuh. Ning sampeyan ampun keri. Sampeyan yo maju ngadepi anak-anake Semar. Ayo, aku sing ning ngarep ning kowe sing tumandang lutur Kartomarma niki. Ngestaken dawuh. Lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya ora nanggana magawe gelar ira wang-wang Simbah Patih ora pangling iki kaya Antasena. Oh, Mbah. Lah kok dadi mandeng karo mbahmu Plasa Jenar. Kaya ora nganggo tata krama. Mbok ya paring ora kuwi ngabekti karo wong tuwa, ora sudi aku ngabekti karo wong gerang kaya kowe. Lah kok dadi kebangetan Simbah Patih ngagar-agari pedhang karo kakekne Semar. Sing arep mbok sabet gulune kakekne Semar nganti dadi muringe anak-anake Semar. Nuwun sewu, Mbah, sampeyan kuwi duwe tata krama ora, duwe unggah-ungguh ora? Nek pancen duwe sedya, duwe karep kuwi aja banjur nggunakake cara kasar. Bejo, iki anak-anak Pandhawa mapan ning Karangkadempel. Mula kanthi pelapurane anak-anake Semar, yen to Simbah Patih sengkuni arep gendak sikara karo kakane Semar, aku sing ora trima. Sik ta, sing ngomong gawa pedhang ki sapa? Lho, Petruk, nun, Bagong ngono rene. Nggih. Gong, sawu lara weteng itu. Kuwi kon rono. Aku lara weteng tenan yakin sumpah iki mbok kena aku salah mangan aku. Salah mangan. Aku mangan mie ayam sak sendoke. Wo. Geragas kok kowe. Ndara Antasena merono arep miterang. Miterang perkara apa? Mau kowe ngomong kene Ndara Patih Sengkuni nggawa pedhang ki mau kae wong loro wis kepethuk, wis genah-genahan. Aku yang jelaske kono ben bening suasanane. Asli aku nek ora lara rono tenan, Tru, yakin. Iki lho, abing to. Heeh. Iki lara iki dipejet lara. Bagong sakit padarane. Seret kono rene. Kok nyeret, Gong? Wah, jan ora mriki kemanusiaan. Masa wong lara arep diseret. Gorene, Tru. Nggih. Pun. Aku tak takon karo kowe, Gong. Nggih. Kowe jane wong tuwa apa bocah? Iki wong tuwa, bocah semene ngentek-entekke susu.
Kowe mau omong piye? Omong napa? Omong nek Eyang Pati Sengkuni ngagar-agari bapakmu ngau pedang, ngono to? Lha Sengkunine muni piye? Kowe mbok aja gawe-gawe. Sing nyekel pedang ki sapa? Ora ana wong nyekel pedang kok kowe senengane gawe-gawe. Lho, mak klap mau apa, Mak? Hah? Kowe ngene iki mak klap kae pipa rokok. Udu pedang. Wah, nggih pipa dudu pedang. Lah terus iki piye? Piye iki do perang ora? Ya iki mumpung wis ana pencerahan lho iki. Butuhe aku ora perang ora apa-apa, ning bapakmu kudu tekan negara Ngastina dadi srana tumurun ing wahyu katentreman. Oh, genah perang iki pun dantemi mawon. Lho. Dantemi perkarane apa? Genah boyong bapak. Nek bapak ora gelem sampean arep ngobong karang kadempel, ha ta? Iya, pancen ngono. Yo, pun cetha ta? Lho, nek perkara karang kadempel ya wis, kuwi dudu perkaraku. Kuwi perkarane wong-wong karang kadempel, dudu perkaraku. Nek aku belani bapakmu Semar, nek perkara karang kadempel ya perkaramu, perkarane Petruk, perkarane Gareng. Yang aku njaluk ngapura. Nggih, padha-padha. Diar kowe. Kapok kowe. Truk. Maju sik wetengku lara. Ya. Nuwun sewu Gandeng Ndarantasena pun boten mbiyantu kalih kula, nggih kepeksane kula sing belani karo bapak. Nek ngono kowe wangkal, ora menehke bapakmu, tetep kula ajeng wangkal. Nek wangkal wani karo Kurawa, biyen wani saiki wani, Mbah. Ayo buktekke anak-anak Semar karo Kurawa menang sapa? Pelakon mati dening Petruk Panggao tak ayoni Ndara Kartomarma. jebol dadamu warat. Mak ora iso
Surtayu Petruk kowe nungkul mboten nungkul nek wis tekaning mati lakon penjangka monggo mati wah edian mudar kowe mati Durmagati dacal kepala nyata Pitelu. Kowe lajan dadak gleleng pacakmu gembelo cilahmu. Ketemu karo pengilan Halya Dulmagati. Cenopati Negara Ngastina. Terus sampean tindak mriki ajeng nglablak kowe. Napa masangi blabak? Nglablak. Nglabrak kula. Heeh. Nek Kaltomalma Cultayu kalah karo kowe mempel. Ning Dulmagati iki cinga-cingane Ngastina. Apa cinga-cingane Ngastina? Lah mega tak klecak cilamu tak gluwak dadamu jebol. Rasaku kean cangkem. Sing dadi nyatane. Tiwas bengok-bengok ngono tak gajul pisan semaput sampean malah isin. Nyoba piye? Nyoba piye? Ya lah ngono. Wong nganggo tantang-tantangan iki ora terus nganggo mendelik matane kaya ngono kuwi. Ha jeneng pantangan kok ora entuk mendelik mripate. Cing dadi nyatane. Oke. Sampeyan mriki ajeng napa? Nglablak kowe. Nyo. Mangantem sing sak banter-bantere. Ning nganti kula sambat, gedene kula semaput, meguru karo kowe 20 taun. Nyo. Buah jigul pamel tenan. Pamel. Gembelo gleleng, ora gembelo gleleng ning nyatane nyo. Mate kowe nyo. Modal kowe. Icololo jempolku suwe-suwe nek carane ngene. Celo, drame iki celo bae. Des ngono, nek bedang kok tak tuku meneh. Nah, gene iso celo, nek ora iso celo ndase ngutuk dlam. Iki ngeplak wis lara tates-tates. Nah, modal kowe. Ya, nah mburi. Wah, mati jeneng kakon. Ora apa-apa, Petruk niku nek ngene iki mbok aja kanggo tangan, nggo glugue kula ora apa-apa. Pamel tenan kowe. Ah. Ini tak apuci. Nyamburi apa piye? Nggo gaman. Oke, tunggu nang kene. Aku duwene iki lho, Tru. Wis sakaremu. Iki tau tak nggo ngethok wit kambil 7 sedina ora rampung. Ora rampung kok pamer ora. Atos-atos. Ha ya wis ben. Nyo, cigal cilamu. Nyo. Modalek. Edian kulitmu kenyal. Dilonokke melu lono, dilenekke meneh padha karo dudut katut mluntung. Ha iya. Mati. Aja napa golek pucukane? Ya. Aku kala-kala kowe wilang bebarang, wah nganggo kampak. Oh clewek. Modal. Wah. Kowe cilahmu saka apa to? Saka sirah tenan. Tutuk cetok. Waduh. Pusaka kok werna-werna. Mati. Sing telakil iki nek nganti aku kala-kala kowe megulu karo kowe 30 tahun gitu. Aku lho 20 sama 30. Ajake 5 tahun. Kampleng candal Dai Madu. Ora ambyal silahmu. Awang saka wesiwe kula ora apa-apa kok saka sepon kaya ngono. Aja ngeceh. Iki lho entuk nang alas loban. Waduh. Alas loban kok entuk sandal. Nggone wong numpak bis keli. Mati kowe, mati.
Nek wonten sampeyan iku wis wani maju ya mesti serep ya. Jelas. Genti kowe. Waduh. Aku ngrasake lolo gedhe cemaput megulu karo kowe. Yo. Gene meng kaya ngono. Sing niat lho, aja semblono. Sing niat ning petu mantek aji. Yo. Edian. Yo. Ora apa-apa. Yo to, nek ora percaya. Yo ora percaya. Kula kok pengen ngampleng cengel sampean, ketoke kok pengabsane nggon cengel. Oke, tak silahkan. Nah, ora percaya. Ayo, ora percaya ge dikampleng lah masalah. Wis. Nganti aku cilik ngrasake lolo gedhe aku cemaput megulu karo kowe 20 taun, Truk. Kira apa ya? Kok le nyuwara iki wis saka adoh banget wis bengok nganti mak. Wah, jleng. Dititu ijleng. Ora pas. Anjir dititu ijleng. Kenang apa le? Aji gelel. Petruk. Petruk piye? Petruk uli. Petruk lurek. Uli. Uli. Olah jujul. Ngapusi. Tutu. Petruk uli. Olah jujul. Ngapusi. Tutu. Uli. Waduh, aku ya bingung malam iki. Petruk kula tuthuk ning dheweke niku mboten jujul len nuthuk niku njaluk tulung Bagong tegese uli. Ora. Si Bagong uli. Udu. Petruk len nuthuk nganggo uli. Wah! Semplok utek kula man. Aku dhewe ya bingung, ngomonganmu ki aku bingung. Uli. L diganti L. Tetep uli. L diganti L, tetep uli. Ini. Hulu pelek L ngeten. Wis diganti ngeten kali ngeten. Wow, Superman. Tutu. Uri. Dengkulmu meloncat. Malah cengengecan lho. Petruk uli. Kok uri? Ngantem cilah kula madhep mlika adep-adepan karo Petruk. Terus dheweke ngomong kali kula. Dulu mogati aku tok kepengin ngantem cengelmu. Ah monggo tak celenggalake. Saya iki perlu penerjemah lho, Dur. Celenggalake. Monggo. Oh, ana tamu. Olah. Ah kok monggo? Nyo. Monggo. Nyo selenggarake. Betul. Cengel kula cenggalake jebulene yo. Apa kuwi meneh? Kuwi apa meneh kuwi? Jebulane ceng nuthuk dudu Petruk. Bagong, Mas. Bagong gawa palu gedhe banget tutuk cengel kula jleng, kula klekalan. Aduh. Bubuk. Dudu. Klekaran. Ah terus kalah man. Mundur. Wis cetha nek kuwi dadak gawe mundur. Asem. Nek cara aku isin. Perkarane Petruk ki ponokawan kowe meng batur Petruk ki ponokawan kowe meng pangeran pati kok kalah karo batur ki nek karo isin. Kula kok biajangan. Ra isin. Lah, isin niku nggo melem ilang.
Lah masalah mudul waktu temu-temu skala kalau peto kan dadak. Ijen lah madang tenan. Jinan. Maju ora kowe. Ngomong sik. Kae Kurawa kudu mbondo karo Petruk. Patenono. Lah terus piye kula cerat. Kok gelis? Non. Kok gelis? Kula niku nek nyambut gawe cecek-ceket. Napa sing didhawuhke langsung kula tandangi. Oh. Petruk wis mati. Lho, dek kapan? Lho. Wis kok dek kapan ki piye to? Lho, jare Petruk mati. Sakit napa? Duduh, salah komunikasi iki saja. Kowe mau krungune apa? Kula manti balicik. Maju kok. Kaya ono kerupuk entekno. Telung warung kula gaglak kabeh, Mas. Aduh. Sesek kan. Kuping iki mbok sok digunakake ngrokok. Nggih, aku muni Petruk Patenono. Wah, dengkulmu mlocot. Ngerti kula citraksi kaya noturan kerupuk entekno. Oh, langsung man kula ditakoni bakule. Lho piye iki? Sengkuni tanggung jawab kula ya ngoten. Oh, wis entek. Pun ora turah. Mboten. Ha terus maju matene Petruk apa ora? Lah apa kula wani? Lah wani ora. Blas ora wani. Nek ora wani ya wis mundur. Lah, ngoten tak prayoga. Seret man. Ayo seret sak karepmu, ora sak karepmu. Petruk utawa kerupuk patang lodong arep dientekke dhewe. Sampeyan ngomong ya kleru-kleru Petruk dengar mlacot ora. Der, Lur. Maju ora le. Nggih. Mboten king tak klungsu nek edu man. Mang minggir Petruk ajare. Nek rada abot ning ora apa-apa kan. Petruk nggih. Ndara Dursasana ya. Prajurit cilik-cilik Kurawa cilik-cilik tok undurke memper. Aku ayo gerangane lho. Nuwun sewu arepa sampeyan gagah gedhe dhuwur ning kula mboten ajeng ngajri kalih sampeyan. Ora wedi, mboten. Sing dadi nyatane ya apa aku sing tekaning pati nderek. Ayo jajal ning kene. Nuwun sampun nek kula kurang ajar karo sampeyan, Ndara.
Kandak. Ayo, banding. Jotos. Banding. Jotos. Jiwit. Banding. Pengkal. Ngabot dhewe ya ming kae. Nek Kurawa liyane wae aku iso nandangi gone nek bareng kae lho. Banting ting jotos tos. Banting jotos jiwit banting bengkal. Nek dikenali apa ora isin. Monggo ditonton Piyai Karang Kadempel semene akeh kok adhe iki jagoan kok ming dibanting ting. Aku ya gumun. Aku ya ngantem lho, Tru monggo. Pas ondol diel, ora apa-apa tak antem diel lho. Aku disaut ngene lho. Banding. Ora toyo. Ora kuat kok. Arep bales ya aku. Arep bales ora. Ora kuat kok dadak arep bales ora. Iki kowe karo aku nek ora mlayu nek ngersane Ndarantasena, ora njaluk sak biyantu Ndarantasena, kalah kok. Ana wis gelem bantu ditangisi. Apa ya ade sambat, apa Ndarantasena arep tegel Karang Kadempel dibiyuki Bathang Suta karo Sata Kurawa. Ana wis sing maju ngono, kowe sing matur. Kowe nek nangis wangun. Aku ki anakku mati wae aku nyetel dangdut. Setan. Kono mangkat kono. Gus Ndarantasena kedrawasan ten. Sampeyan boten bantu kalih kula kalih Petra Karang Kadempel bumi Angasara. Ora lagi sak jeke urip iki aku weruh kowe nangis. Nek mboten kepeksa mboten ajeng nangis kula niku haram meneteskan air mata. Lambimu. Terus tak kon ngopo? Kurawa ngamuk. Sing ngamuk Ndara Dursasana. Terus aku tak kon ngopo? Sampeyan belani kula. Mo. Nah aku tumandang musuh Pak Di Dursasana, aku dadi anak sing murtad. Wong kae Pak Diku. Tur kowe wis ngapusi karo aku, ha to? Ngapusi masalah napa? Kowe mau wis goroh karo Kakang Garwaca karo Kakang Turjo. Jare Simbah Sengkuni nggawa pedang arep nyabet gulune bapakmu. Ngapusi ora? Nggih. Kenapa ngapusi? Ngapusi ning apik kedadeane, kok apik. Sampeyan kalih kula kudu duwe semangat ngadepi para Sata Kurawa ning ra rasa tak perlu ngapusi. Nek sampeyan ora tak apusi, sampeyan mboten ajeng belani para putra-putrane bapak klebu kula Gareng kalih Petruk. Kalih Karang Kadempel mboten ajeng mangbelani. Ora usah dadak mbok apusi aku mbelani. Kula sampeyan niku kulino ngapusi arep para satriya ning sampeyan niku kulino ngapusi. Lambemu juga. Tak cocok lho kowe. Omong-omongan apik-apik kok ngunekke benerane lambene. Piye saiki kok kon piye? Kula diwangi. Aku ngewangi kowe gelem. Nek pancen kowe wani tenan, kowe maju mungsuh Pak Di Dursasana. Aku wis maju. Kalah. Wis teman-teman. Wis. Wah iki mau ana HP tak video. Tak tuduhke sampeyan sampeyan maide. Ra nyenengke wonge. Yen nyenengke golek wong liya kon ngewangi. Ya wis sampe wae nyenengke. Nyenengke tenan sampeyanku jan gemeske pokoke. Wong kok cangkeme mencla-mencle. Wis tak ewangi. Ning ora aku sing temandang. Terus aku tak mancing ning awakmu. Teri? Heeh. Carane? Ya mlebu ning awakmu. Wah, tenan bedah.
Mlebu ki ora kok mlebu kabeh. Wah, nah aku ya tak kabehke. Rugi kok ya. Maksud iki ora mlebu sak ragane. Terus ming sukma kuthuk mlebu ning awakmu kowe engko dadi wong digdaya. Yakin? Tenan. Serius? Iya. Carane? Liwat pundi? Liwat cangkem? Ora. Napa liwat mburi? Mburi niku ciut ning ombo. Enggak gemon. Moh ngampet ambegan. Ngampet ambegan. Wis, kowe meneng bae, merem. Nggih. Kok isih melek? Telapuane cupet ya. Idepe iki cupet. Ya wis, ngampet ambegan. Wis aku tak mlebu ning awakmu ya. Nek wis mlebu ning awakmu kowe engko mungsuh Pak Dedrusra nek lumrah mesti menang. Rasa kuwatir. Aku tak mlebu ning awakmu. Kowe engko iso apa-apa. Wis ngono wae ya, Gong. Toto-toto lahir batin. Slamodar. Omong wae ora. Ya njaluk ngapura. Wis kek ngempet-empekan. Ing tan samar pamoring sukma sinukmaya. Pinayu ing asepi. Gong. Wis rampung. Mbon, wis. Lho, Den. Nanti ya, Tru? Ora ngerti. Ilang kok jukan. Manjing ning awakmu sajake. Gus, apa? Pun teng ndero. Wis. Nek panas asine direpe, Gus. Lambemu ora. Men silir. Silir. Wis cukup ning kene, Gong. Terus niki daya kekuatane kowe iso digdaya. Yakin? Iya. Kowe iso ngopo-ngopo, iso ambles bumi, iso mabur. Wah. Gleleng aku nyuk. Nyuk dengkulmu. Matke. Nek ambles bumi carane pripun, Den? Sikile gedruk lemah ping 3, niat ingsun ambles bumi. Mesti son ambles telenging bumi. Matke. Kok urung iso? Ngampet sing tenanan. Aja terpecah pikirane. Oke. Wut. Truk. Gleleng kowe, Gong. Heeh. Butuh tela ora? Ora. Tak colongke, mesake ora. Urung arep dok dipanen kok wis tok totoli. Wedan. Mayit apa, Truk? Moh. Iki lho pirang-pirang sareane. Heeh, ora ning kono gong ndak kuwalat. Ora iki arep benake ana sing madhep ngetan. Lho. Kuwi paling pengen omong-omongan karo jajare iki paling. Aduh. Wah, bajigur sapitang ya, Tru. Syukur ora ya. Munggah. Wah, hebat. Wah, padahal sapitang kampung iki. Warna-warna. Jedol ah. Walah, wah gleleng tenan kowe. Iya, iki nek musuh kula dinampak-nampake ra apa-apa. Ora apa-apa, kowe diantem ya ora ngrasake lara, dipateni ra iso mati. Wah, baterene dobel terus. Heeh. Pateni ra iso mabur ya iso. Iso mabur mau. Oke, carane nyewa suwiwi. Oh, tak plotot. Tak plotot lho. Kok sembrono kowe? Kowe, Gong. Omong cenah-nangan. Takoni kon mabur iso ora kok nyewa suwiwi. Kowe, aku metu lho. Engko sik kae urung bang, engko bareng metune. Takoni ora. Nek arep mabur sikile gedhuk ping 3. Gedhuk apa gedhuk? Gedruk. Niat ingsun mabur. Iso mabur dhewe? Iso, wis to percaya aku. Aku nang kene iki ngekeki kekuatan karo kowe. Oke. Ora pengen lho, Tru. Ora. Mabur musim hujan sambar bledek ndasmu. Sambar bledek mboten ora. Kowe truk ki cangkeme elek ora. Wis ben-ben kesamber. Wah yo, krungu lho aku. Ih kowe gong-gong.
Saya Truk. Aku arep ning Kalimantan. Wah, geleleng tenan Bagong iso mabur barang. Ngantel ora. Saya wis nggawa pemean pirang-pirang kok kae. Aku goleke jaket kulit, Gong. Gong, goleke jaket kulit. Oke, santai wae. Ukurane apa ukurane? Ngarep colong kok dadak delok ukurane ora. Sik, Truk. Lu mandeg ning kono ki apa? Sik iki ana kamar mandi ra ana gendenge. Wah, Truk. Waduh. Truk, ora sida ndek, Truk wis. Piye? 60 ke atas. 60 tahun ke atas, Truk. Wis nggawa bel. Bawa bel piye teng klindring. Turun. Sip pokoke. Nah, kurang golek ndoro kae. Tak maju ya, Truk. Maju, aku nututi Gong ya. Ngopo Truk? Mboten sindene ngelik kok suwuk. Nganti isin. Ya, ngayu jan iki apike ngene-ngene suwuk sak nggon-nggon gelem. Jak mandeg sak nggon-nggon gelem. Nggih, sampeyan iso nabung. Ya mengerti Petru. Tak kira nek melu karawitan barang. Kok iso ngerti suwuk ora? Ana apa? Ndara Antasena ngangslupi awake Bagong dadi ampuh. Kula dang slupi sih. Dang slupi piye? Awake sampeyan mlebu awak kula. Blub ngoten. Ben kula iso ampuh. Sarana Sukma. Lah nggih Sarana Sukma. Nggo ngajar Kurawa. Ya, ora usah kuwatir tak mlebu ning awakmu. Iki ora gayeng. Kula iso ambles bumi, iso. Terus kekuatan kula iso nyembur kaya ula. Wah, gawe melonyoh ndasmu kowe Gong. Anggere pamer tak ngono nglothok kulite mbok ora. Mangar raine sajake mentas meguruan.